Audzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katentreman karahayon kawilujengan tumandhuk lan panjenengan sami para tamu para lenggah sutresna budaya. Wilujeng dalu pepanggihan kala sakonco pagelaran seni budaya Jawi campur sari sang aji. Kang dipun pangarsani Rama Mas Doni Lebdo Budaya sarjana seni. Kang tepi saking pokoh baru ngijo Tasik Madu Karanganyar. Ari kalangan dalu biniji marasuan nuri dawuh pandinanipun namangku Gati Bopo Sularno lan Ibu Yeni wonten ing Lebak Tawang Mangu Karanganyar. Agenipun gelar tasyakuran wali matur lurus ugi sepekenan dawuhipun Sri Pinangantèn Sarimbit ingkang sampun kalampan kanthi rahayu kanthi surung donga pangestu saking para tamu para lenggah sinedhan rawuh. Roro Leni Yulianti ingkang sampun sinatukrami kalian Mas Bagus Lis Wahyudi jalur tanoyo Bapak Warsono lan Ibu Sugiem kang tebih saking Gondang Gentong Karang Pandan Karanganyar. Para tamu para lenggah sinedhan rawuh sinarengan para kadang Pramuladi Karang Taruna anggenipun nglajengaken tos pasugatan kanthi deran kunjuk dumateng para tamu semoga aturan ngrapi sakeparengipun ugi kasugata kanthi panglipur sawetawis Sang Aji makarya sarengan Pandaya Wedding Organizer sound system ugi video shooting ingkang sampun sawetawis gati Sang Aji kasengguyung Triwidawati ingkang badhe kula sampaikaken setunggal boga sawiji Tika Purnama Selok Giri Wonogiri. Yo. Lastri Satria Karanganyar Tenteram. Oh. Aha. Tika Bahena Boyo Lali tersenyum Triwidawati sampun kalau semenangkan yang badai taus pasugatan kali berkunjung dumateng para tamu wilujeng rawuh wilujeng lelegan kanthi suko mardu martikane begali sinambi midhangetaken sumiyarsaken pagelaran seni budaya Jawi Sang Aji lestarikan budaya jalin silaturahmi Sang Aji membangun budaya Adi Nagari semoga dun lo hey. Sari Sang Aji kanggo samapi gelar kabudayan.